Niwang Sukmana Mahadini luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara Kakang Pati Udawa ora liwat prayogakna nggonira Kakang Pati Udawa sowan ngabiyantara ning ngarsaning sun lan tatanan para wadyabala Punggawa lan Nayaka aja ngono ingkang padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan Kakang Pati Udawa. Lho diweji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menapa ing paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat namung drilan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa kunjuk ngersa paduka Gusti kula sanata ing Dwarawati Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha ana liwat prayogakna nggonira ngadhep ngarsaning ingsun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Patih Udawa diweji sembahan kula nun mangke Bapa Penemban sarawuhipun Bapa Penemban Durna wonten negaring Dwarawati ingkang putra pun Kresna ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Bapa Penembaning Sukalima Bapa Penemban Durna jimat sembahan kula Bapa Penemban Durna ing Sukalima gondhok bleguduk suwaru gembel sumarante hawela kula nuwun inggih Nger akarya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Dwarawati asung pasganipun paduka anak Prabu Samudra tampi akarya birawaning manah mboten langkung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Dwaraka Nger anak Prabu Sri Bathara Kresna kula cadhong tangan kula kekalih kula kalongaken wening lungaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung kaskecakna anggen jengan dika lenggah Bapa Penemban Durna oh inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Gatra negaring Dwarawati dinten sak mangke menika Nger Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Projing Dwarawati Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubathara Wayatra jagat ya Kresna slamet sawanipun Kakang Niring Sambikala ana ing negaring Dwarawati tansah pinayunganing kawidadan mung keparenga pun Kakang ngaturake salam taklimingpun Kakang kunjuk ngersaning Yayi Prabu ing Dwarawati Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu kula cancang pucaking weni dumawing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mboten langkung kaskecakna anggen jengan dika lenggah wonten ing praja Dwarawati Yayi Prabu Dwarawati kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing praja ing Dwaraka dina samengko iki Yayi Prabu Kresna Koko Prabu kasinggihan mekaten saestu andadosaken gugup guragapan raos sing manahipun ingkang raying Dwarawati krana rawuh paduka Bapa Penemban Durna tuwin Koko Prabu ing Mandura ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raying Dwarawati Koko Prabu dene tedhak paduka sareng kalawan Bapa Penemban Durna menapa wonten sambung rapetipun menapa menika rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung anyarengi rawuhing Bapa Penemban Durna Koko Prabu Yayi wonten timbalan wale-wale menapa yen to praptanipun Kakang ana ing praja ing Dwarawati iki sayekti ora kok ambarengi marang rawuhing Begawan Durna kuwi ora nanging pancen sowaningpun Kakang ana ing praja ing Dwarawati bebarengan kalawan Bapa Penemban Durna budal saka negara Ngastina menawi ngaten bidal saking negari Ngastina ya pancen mengkono lajeng wigatosipun menapa Koko Prabu Kresna babakan perkara wigati dimen Bapa Penemban Durna ingkang ngunjuk atur ngersaning Yayi Prabu Dwarawati sababpun Kakang minangka dadi saksi tama bakal pangandikaning Yayi Prabu ingkang tinampa kelawan pun Kakang lan pun Kakang wis nyara widekake sarta wis prasaja lamun Bapa Penemban Durna bakal munjuk atur ngersaning Yayi Prabu Kresna wiwit purwa madolan wusanane dene pun Kakang mung kari nekseni marang pangandikaning Bapa Penembaning Sukalima mula Yayi dina samengko bakal ana atur saka Bapa Penemban Durna ingkang kunjuk ngersaning Yayi Prabu Dwarawati Koko Prabu sanget andadosaken gugup raos sing manah
Kumacel raosing batosipun ingkang rayipun Ndarawati enggal kula ngawuningani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten Bapa Penemban tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka Bapa Penemban rawuh sarengan kadang kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa. Oh lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Lho nggih, Ger. Prawi sampun dipun paringaken munjat rasa paduka anak Prabu Ndarawati. Namung semantena badhe nyuwun idi palilah paduka anak Prabu kepareng paduka bapa. Aradi mingset anggen kula badhe sowan ngabyanto ngersa paduka. Sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe nampi dhateng aturipun ing bapa ing Sukalima. Kula sumanggaken Bapa Penemban Durna Purbawasih wonten asta paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Oh nggih matur nuwun, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menika mekaten nggih, Ger. Estunipun sawanipun ing bapa ing Sukalima. Kekanthenan kelawan anak Prabu Baladewa menika boten saking pikajenganipun ing bapa piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih kasinggihan mekaten. Lan mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sampun kondhang kabiyara jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun negari Ndarawati. Menika mboten sanes kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih negari Ndarawati menika wonten satunggiling sekar ing nedeng ambabar Ganda Arum. Saengga kathah para raja nerpati, para satriya, para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bapa Penemban ingkang dipun kersakaken menika kados pundi? Ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten sanes kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun ndungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut mbake kathah sami nyebataken bilih Nalendra Ndarawati dinten samangke menika kagungan putra. Inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Kula nuwun pamunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran, Ger? Jagat wasisaning Bathara. Bapa Penemban, apan kepara saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Wrantawati mongko nyatanipun leres pangandika paduka titik lenggan sakmangke sampun ngancik dewasa kathah para raja nerpati ing sami kepengin ngayunaken atmaja kula winengku garwa. Oh nek ngaten cocok kalian menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara. Sabab sampun wonten setunggal Candra menika, Lesmana menika gandrung-gandrung kapirang. Lesmana menika kayungyun tuwin kapandhuk beda ring katresnan. Sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara. Kapandhuk curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kanpun ingkang putra Dewi Wrantawati. Nah, tumunten anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng bapa ing Sukalima supados sowan wonten negari Ndarawati ingkang wigati angebon-bon encangan jejawasonten. Kula minangka dados wakilipun anak Prabu Duryudana anglamar nedya mboyong dhateng putra-putri paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati badhe kadhaopaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening Kang Bapa Sukalima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna nuwun maring adhawuh. Kejaba Bapa Penemban Durna ingkang pinasran bab kelakon lan nurane Wrantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun Kakang uga pinasran Purbawasisa kelawan Nyai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Wrantawati kelakon kadhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Sabab pitungane Nyai Prabu Ngastina pun Kakang kuwi kadange Wreda Nyai Prabu Kresna. Mula yen to pun Kakang minangka dadi saksi tama bakal aturing Bapa Penemban Durna ingkang konjuk Nyai Prabu Ndarawati iki mengko siadi ora bakal kabotan maringake atmajamu Wrantawati bakal didhawuh kelawan Lesmana Mandra Kumara. Kresna kula wonten paring adhawuh ngelingono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalendra. Nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak areng ngayunake suwijining putri tansah gagar wigar. Pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sakedhakan iki tak suwun kanthi banget
Yayi Prabu Kresna nglilakna putramu Wrantawati bakal binaya marang negara Ngastina ingkang wigati kadhawuhake lawan Lesmana Mandra Kumara. Yen to kateman kaya ngono iki mengko kelakon, Yayi. Siadi bakal nambak susah penggaling Yayi Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Yayi Prabu Ngastina. Sabab solah bawan Lesmana ingkang nandhang gandrung mau sayekti ora kok ngliling seming Yayi Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa Nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanane Lesmana Mandra Kumara. Ingkang persasat aduh. Kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksanen asmaning pun Kakang. Reksanen asmaning kadamu Wredaing Mandura. Srana siadi maringake atmajamu Wrantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sabab yen nganti gagal pun Kakang ora kelakon boyong Wrantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun Kakang kuwi memirang kelawan asmaning pun Kakang dhewe. Monggo pun Kakang wis saguh bakal ndhawuhake Lesmana Mandra Kumara antuk putramu Wrantawati. Ah monggo nggih Pratri menggalih. Mesakaken ingkang raka anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten ngarsanipun anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndarawati mriki sagedipun temtokaken Wrantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang Bapa ing Sukalima kelawan ingkang Raka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngersakaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana Peni Raja Peni guru bakal guru dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari, monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah. Mangke para sata kula sagam bedah negari menika kapisusuk kanthi paduka anak Prabu Indrawati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Wrantawati. Oh, monggo to, Ngger. Mesakaken dhateng ke Bapa ing Sukalima. Mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawan lan werkut anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala. Lesmana menika nuwun sewu. Badhe nggayuh bakul angkringan ora krakon. Oh. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Mangga nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut melurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal warasipun nggih. Kula aturi paring dawuh monggo. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken Wrantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandhang kesisan ingkang langkung lebet nggih. Bapa Penemban. Kula wonten maring dawuh. Kula nuwun sewu. Tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiyang nglampahi katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun ngibaratipun tiyang keplok menika kedah asta kalih ingkang kakung nggadahi raos tresna ingkang putri nggadahi raos tresna menika tumrap kula menika mangke menawi dipun palakramaken badhe manggih kulawarga ingkang sae lan boten badhe mandheg wonten ing margi Bapa Penemban. Oh, leres-leres menika pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek boten tangan kalih umpama tangan siji nang sirahe kancane rak menika naminipun boten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan Wrantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nuwun mapunten menapa anak kula Wrantawati nate sak pejagung lan Lesmana. Nah, menika dereng. Menika dereng. Namun kula nuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Kresna menika jalaran saka kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan, inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapa Penemban. Dipun menapak-menapakno menawi pendak dinten Srawung menika nuwun sewu saya suwe ketukulan rasa tresna menika yakin bola bokin. Nggih. Contonipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun inggih boten tresna. Nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhokan.
Tumuli ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antawisipun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni 7 dinten kemawon. Menawi srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sak jagong, pendak-pendak omong-omongan. Oh, menika saged njajaki dhateng batosipun piyambak-piyambak lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Wratawati kabaya wonten negari Ngastina menika mboten kok lajeng dipun dhaupaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandrakumara. Disrawungke supaya bendina ketemu, bendina iso omong-omongan, bendina iso sak pejagong. Menika mangke menawi dangu sangsaning dangu tumuli ketukulan rasa tresna. Lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhaupaken, mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhauke lho. Menika mboten sae, menika mboten sae. Inggih. Mekaten Bapak Penemban. Inggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun ingkang badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiyana. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Jaka. Wrantawati menika tasih Kenya. Tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngijapaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening priya menika mboten purun ngijapaken. Inggih, Bapak Penemban. Inggih, menika nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Mangke dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun dados tunggal kanan Lesmana. Mangke lajeng pendak dinten pinanggih, lajeng ketukulan rasa tresna kalian Lesmana Mandrakumara. Kula ingkang badhe nggathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatriyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bapak Duna kok kados mekaten pangendhikanipun. Wah, wong niki sambil menyelami minum air. Ning boten kenging mekaten. Menawi ngantos ngaten menika Bapak Duna damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandrakumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Nggih, Bapak Penemban ngaten. Monggo, Ger, kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapak Penemban. Nggih, kersanipun? Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Wrantawati. Jalaran ingkang nglampahi menika anak kula pun Wrantawati. Leres. Mboten wonten alamipun kula kok nglamar Wrantawati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih. Kula badhe nglamar utawi badhe nanting dhateng pun Wrantawati. Menawi Wrantawati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi mboyong. Nanging menawi Wrantawati anak kula menika mboten purun dipun dhaupaken lan Lesmana, nyuwun pangapunten. Nuwun sewu paripaksa kula mboten saged nyaosaken anak kula pun Wrantawati. Mergi kula kuwatos menawi anak kula menika mboten tentrem, tuwin mboten bingah anglampahi mangun bali wisma kaliyan Lesmana menika sami ugi kemawon jejuwing dhateng raosipun tiyang sepuh lho Bapak Penemban. Sidhem jroning pasewakan wadya agung tanpa sabawa Narendra mek marwa sing sang Katri Kumulung mangrembak ing wadya Kurta kura rek agiri ronanggono magawe gelari rawang-wang Sidhem tanana ingkang samyanya bawa samya midhangetaken pangandhanipun nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pungkasan dadosaken tidhem madyaning pasewakan negari Ndrawati nalika semanten datan mubah datan musik nata ing Dwaraka nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas sumara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanya pinangka wardu kanyut ujar ganten wardujan wangansa nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping murika sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan kluwur angke gajah medhot saka wandilan kejawi namung sawanipun utusanipun ki ora petruk kanthong bolong saking karang tumaritis
Nenggih ingkang Raka Kilurah Garing Wiwah ingkang Rayi Kilurah Bagong ingkang wantun minggah Datulaya nyerpepeh pindha sata metarangana kaya kagiat kang samya mulat. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna menika boten san pangling ingkang sowan Panakawan Pandhawa. Lho la iya la iki kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Ndarawati iki wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta, wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndarawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa si Adi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketang mung sedhela, iki uga abdi Ndarawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakna ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatining para Panakawan sowanan Praja Ndarawati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi harja sak praptamu Panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawahing Tawang Towang sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun Pusang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Prayoga nanggonmu lungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Garing ingkang eneng ngarep. Antaraning kowe karo Garing kuwi tuwa Garing mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Garing niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, Garing kuwi nggih nek omong klerak-kleru, nek omong kecethat-kecethet mengke ndak malah ngleling semi. Niki sedalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung
Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarakke ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ming pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi penyan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nune nggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sak praptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya iya. Loh, sampean salah alamat. Loh, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan nang Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya, iya. Slamet tekamu, wilujeng lering Sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya iya tak tampa, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring Sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lagae. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin. Dayanana. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk aku lunga rasa melu reng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja Sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring Sambikala kepareng kula ngaturaken semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake Gareng. Nggih. Kuwi Panakawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal panu cengelmu pados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakna Bagong. Nun nggih. Gareng Padhararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo Gareng prayogakna. Nun inggih sendika. Rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Panakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndarawati. Bekti kula kunjung nggih Ndarawati. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndarawati wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wong ke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekulmu mlacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora biasane tebah kok lebah. Lebah ngentuh bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan wis sama. Sesuk tak setelikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya.
Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing samudra pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mura gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Bagong. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wajane diaposine dirabane koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah meng nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong nggih. Napa jenenge nika? Semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu
vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Oh, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petro ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petro rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petro niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men ngono. Paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to enggak. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula gak ilengo klenthek terus kula dalahi tempe pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Nganten niku. Sawijining dina Petro nika gelem omong. Lho, Petro gelem omong nggih. Tru, mbok omong ngono kuwi, Tru. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Tru? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Oh, iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah ngono. Ben mbok lanang mbok wedok sikat. Aja nekat. Ayo ta Reng. Mata. Jebula Petro niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to kowe ta. Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petro niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petro. Duk nalika lakon mbangun jembatan bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petro to, "Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Limasada, kowe esuk tak pek mantu." Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petro matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng dlancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu menclah-mencleh esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yamene. Dar limbukan jam piro iki kok. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae. Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa Neng? Ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ki rasa melu. Wis mripate kera bodho.
Kira ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane, Tru. Aku arep mulih ta, Tru. Saiki mulai aton juang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku, Kang. Bapak penemban lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji harus ditepati. Ngibarate men saramano Oscaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meh ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondhanging jagat, kondhang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo-monggo sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki bathange gareng. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karta buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndarawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teng Ndarawati, kula lakoni leganing atiku. Timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, aku mareng ngejak sekak wong Ndarawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tandangki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki nggih rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun.
yen aku arep maringake kelawan kowe iki ana sing nglamar Wrantawati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrantawati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong peka karo dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli. Walu gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi alas dadi wana. Bagong kowe berkencang Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara barang dinggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina iki pancen Ratu Ngastina mung ndek anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada petuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Bayangan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis ta kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu japa. Wah, cundha manik jeblok pertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, Nene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya. Udah. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyeleprak bathukmu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandra iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandra iki ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandra Prabu Baladewa melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh.
Tak kandhake Petruk kowe yakin kowe. Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha iki muni. Kono kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa mau sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Kita aku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik-titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi mamane wong neter kadedean? Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadedean sampeyan pasan boyong Urantawati. Urantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa. Urantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngapa-ngapa. Waduh. Aduh. Iki ra dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kowe. Tak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iye. Oh ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Urantawati raup anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok bareng-bareng. Wah, padahal. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipeksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono nggih ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nala garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, nduk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Piye? Rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Neng apa ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ayo. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji engko do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete deleweran kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa?
Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun sing. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Ya. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut kene yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedhaton nggih ngestaken dawuh. Sayetine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku matal-matal e. Budana kang padha sepa nggih ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kala wau paring dawuh. Dene paduka sajaipun mendeng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka. Bagong takon lunga kok isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyuwun pangapunten. Budana kang padha seba ingsun kundur kedaton menestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purnagati ning panangkilan Sang Notarsa kundur kedaton. Jog saking gambar kira apit gambaran gading kadheranken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun kakiron saking Mandura kaya tansah katon ubayaning marga.